Allahumma salli ala Muhammad. Kecamatan Ayah.
Salawat al-Islam ingkang dalu menika
Ndereaken panjenenganipun Romo Kyai Haji Muhammad Yahya saking tlatah Pacok Bintoro Kabupaten Kebumen ingkang kondang kaloko kisipati Joko Goro-Goro ing dalu menika tinimbalan dening Hamengku Gati panjenenganipun Bapak Sukiran Sukirman Sakrimbit wonten ing adicara Wali Matul Arus dumateng kaum muslimin wal muslimat kula aturi lenggah ingkang kanthi sekeca dumateng panjenenganipun Romo Kyai Haji Muhammad Yahya kula aturi jengkar saking Palenggan tumujuning sasana Sabda Pangandika. Romo kula sadang ilmu barokah hebat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Wala haula wala quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alna minat tawabin wa ij'alna minal mutatahhirin. Allahumma ij'alna minat tawabin wa ij'alna minal mutatahhirin. Allahumma ij'alna minat tawabin wa ij'alna minal mutatahhirin. Qala ta'ala fi kitabil karim A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi allazi khalaqakum min nafsin wahidah min nafsin wahidati wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham al ayah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam An-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Amma ba'du. Ulama annal kiram, bapak-bapak alim ulama, yakni bapak-bapak kiai setempat, binangkung akhinal kiram, bapak kiai sodiran, akhinal kiram,
Bapak Kiai Haji Saparun, ugi Bapak Kiai Kisanesipun. Ingkang tansah kawula khidmahi saha ingkang tansah kawula dherahi. Aparatur pemerintahan desa, Bapak Kepala Desa beserta pangkatipun yang tansah kawula hormati, yang tansah kawula mulyakaken. Para bini sepuh dalah kasepuhan yang tansah kawula mulyakaken ugi. Linanggung kagungan dalem sohibul hajat beserta keluarga agengipun panjenengan Bapak Sukirman ingkang tansah kawula hormulyakaken. Tokoh masyarakat yang hadir, tokoh agama yang hadir, joyo ingkang tansah kawula hormati. Bapak Ibu tamu undangan ingkang tansah kawula hormati, sedaya mawon ingkang kempal wonten menika majelis mboten wonten ingkang kawula pihak yang tansah kawula hormati, sehingga tansah kawula tresnani. Pertama dan yang paling utama, monggo kita sarang-sarang sami ngajakan rasa syukur dan matang ayunan dalam Allah Rabbul Alamin. Ika sampun maringi pinten-pinten kenikmatan, pinten-pinten kerohmatan, tapi daya so indayah. Mimba adinima, sebagian saking kenikmatan, alhamdulillah. Kulonan panjalan sami sakit sarang-sarang, muwajahan apatani kempal mantan imeniko, dalemipun Bapak Sukirman Sekulargi. Alhamdulillah mungkin manggih alangan setunggal pun apa. Mugi-mugi mawon kempal kita sedaya ingkang sangat kawula mawon tantu. Sepindah mugi badhe nuwuhaken datesaken amal silaturahim. Kapingkalipun mugo-mugo badhe nuwuhaken beto amal kemaslahatan ingkang bermanfaat di dini wa dunia wal akhirah. Bapak Ibu kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampai detik ini, jam ini, wekdal menika, kula lan panjenengan sami saged sarang-sarang wonten ing mriki pamanggihan saperlu sarang-sarang ndongaaken dhateng hajatipun Bapak Sukirman sakulargi. Mugi-mugi mawon rawuh panjenengan sedaya dugi kula wonten mriki Allah Subhanahu wa taala ngobulaken doanipun khusus kangge kaguan hajab sakeluargi, amin Allahumma. Rahmat sallallahu salam katur dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kula panjenengan sami ngajeng-ajeng sawab saha sapatipun. Muga-muga kula lan panjenengan sami selalu dan selalu tergolonglah umatipun Muhammad ingkang badhe pikantuk syafaat benjang wonten ing yaumul qiyamah. Allahumma. Bapak Ibu kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Mungkin sudah berapa tahun yang lalu kula nate wonten ing panjenenganipun dipunaturi ngaos wonten ing dalemipun Bapak Haji Saparun. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kersanipun Allah Subhanahu wa taala dalem menika kula dipunkersakan kabur pinanggihan malih kalian panjang soyo meskipun wonten ing masyarakat penisihan nggih. Penisihan muga-muga mawon pinenggan kula sak kanca kali panjoyo sepindah badhe nuwuhaken amal silaturahim. Sebab kanjeng Nabi ngendikaken ngaten, anna silaturahim taqarrubul abdi min rahmatihi wattaba'adahu minan nar. Awang nek gelem silaturahim saling pertemuan siji lan sijine, insyaallah taqarrubul abdi sing adoh dadi perak, sing perak dadi napa, sing perak dadi lengket, sing wis lengket dadi CS. Ngoten nggih. Sebab kula yakin Pak, among nek seneng silaturahim kuwi anggere dimanani dipetil-petil kaya Pak Kyai. Silah kuwi nek maknane ke pertemuan ana sing oleh manani ketem jenengan moni mutok kepenak ngaji kali kula ketem namen mutok ana sing oleh manani nepung ana sing oleh manani
nyambung nyambutlah. Antarane nepung nyambung ketemu, walaupun ini beda bahasa, tapi satu tujuan. Dalam arti Rasulullah mengajak kula jenengan agar supaya satu dengan yang lain, sijilan sijine kon pada saling pertemuan, kon pada saling perek-perek, dempel-dempel, jejer-jejer. Saya yakin sing maune ado arep dadi perek, sing wis perek dadi raket. Nek wis raket CS, wong nek wis CS ora teng ngitung. Monggo, Bapak. Sering terjadi kemungkinan, sering terjadi hujat-hujatan, sering jadi permasalahan karena mereka-mereka ini tidak bisa menciptakan satu di antara lain, menciptakan cara jawane ati loro dadi siji. Ngoten niku, Pak. Alhamdulillah rabbil alamin. Dalem menika hajatipun kagungan dalam inggih menika hajatipun akad nikah. Niki nikah niku ya sunah. Ning sawise dilakoni diakadaken nikah niku dadi wajib. Nikah kuwi sunat. Mulane sampe diwangken faman rohiba an sunati falesa minin. Mula wong semana kaya kok karo nikah kok geting, karo nikah kok benci, karo bojo kok sengit, kuwi kudu golongane kanjeng Nabi. Mulane wong semana kaya bojo kabeh apa urung? Nek urung bojo cepet bojo. Niki, Pak. Niki. Bojo eman-eman niku. Ning sawise diakad nikah kuwi dadi hukume wajib. Nikah diantara lanang karo wadon. Sering terjadi kehidupan rumah tangga, kasus-kasus dalam rumah tangga karena apa? Karena kula panjang joyo nggih dereng mendetil anginipun mengetesi hukum-hukum tentang kehidupan dalam rumah tangga. Mulane kula wonten kula aturaken datang panjang joyo niku wonten ing sangir dipunindikaken anjing jejodohan tindakan sampean mayar ngarah iki tok Pak jejodohan tindakan ala ge sing wis krungu nyong ki ngarepku kok kurang menteleng tok Pak Bu, jenengan apa ngaji apa harus mulang? Harus ngaji apa mulang? Harus ngaji mana karo guru? Aku iki nang wengi iki ora pandang ngisor kumbu kiai, mbuh jenderal, mbuh kopral. Detik ini agi dadi murid nyong. Saya yang sedang menjadi saja yang paling berkuasa detik niki. Jenengan lagi di bawah nyong siki. Nyong iki dadi presiden jenengan. Mau tidak mau harus ikuti aturan dari pemimpin. Bagikan Anda murid, saya guru. Bagikan Anda santri, saya kiai. Bagikan saya mas Anda masyarakat, saya pemimpin. Ini kita. Mula dipun sangiraken jejodohan tindakan. Para Rasul lan Nabi yen becik marang bojone bakal gede ganjarane. Ana disit ning kudu diperintah jawane wani tandang iki jejodohan tindakane para rasul lan nabine
yen becik marang bojone bakal gede ganjarane. Irfa sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Ajam bojo milih ayune sing eke sing lanang tok beda-beda. Ayo wong lanang ajam bojo milih ayune ya jaga ya cempel lah awas rupa ayu ana watese ora bakal salawase. Malah riko udut bae dening ndak ngon muni kok sing kare deng yen wis tua gari. Aja kakek jabang bayi aja gari mati ini lah. Gari apa aneh Miki? Sembrana banget Rita. Ayo gantian yuk. Aja bojo milih kakae. Menembak kang? Arupa gagah ana watese ora bakal salawase. Sauri ya yo yen wis tua ngandel laporan tung diwarai nang Rika ben ben mung ngari matine ya. Ini aja gari mendodongnya sama kaya lah ya aja. Lah sing apik oralan ora wadon ayo sauri sing apik yen wis tua gari nikmat. Ayo bareng yen wis tua gari yen wis tua. Yen wis tua deh jan wong wis tua gara nikmate malah kakan padu bu pak. Yen wis tua gara nikmate aja gari padune gari rekasane nikmat iya sebab kalau banyak jauh digawekna nafsu karo Gusti Allah kon digunakna sing bener dinikmati sing apik sesuai dengan aturan sebab Allah Subhanahu wa taala gawe kula lan panjenengan sedaya ditambahi karo ditambahi digawe nanaf gawe nanaf beda karo malaikat. Malaikat oleh digawe nafsu paling apik-apike makhluk kula kali jenengan daripada malaikat. Malaikat oleh digawe nafsu sing digawe nafsu niku menung menung mulane sing pacaran ya menungsa sing mangan akeh yang menungsa, sing kewargen yang menungsa, sing berlebihan yang menungsa, sing nyolong bayan kurang akeh yang menung. Gila bang ge? Niku, tuman anak malaikat jadi maling, ora. Tuman anak malaikat nyolong, ora. Tuman anak malaikat pacaran, ora. Gila niku. Leni lapit paling mulia mulianya makhluk, kulolan panjang joyo. Tiwe pikiran sempurna tambahin nafsu luar biasa sampai anak wong lanang kena Gusti Allah gawe wong wadon kok ora gelem bojo ah
Lombok di kakang malah anak hari Mekah wong Indonesia mbojok ke kursi ji diharu-harui cara jam basang kena mbojok ke kursi ji ini wong Mekah wong Mekah ini di kandang Adam ini tanya cara jawabannya wong Indonesia kalau beristri berapa? Jawabnya si ji, waduh wong bojok ke kursi ji digundeng karo wong Mekah loro yauli, telu yauli, papat yauli cuma sayangnya nang kene kue kepenginnya tak papat nih maaf duitnya orang duwe si jib ya jadi tipe dupe habis untung gini bang ye di rumah itu sing bener sebab nampak kasus-kasus dalam rumah tangga ki ora kah ming loro tok loro sama namanya tok men cepet ki wayange ana sing ngomong kae wayange dibina kapan ana sing ngrasani wis nyung krungu niku ten iki bandarane niku la wong ngaji niku kepenak-penak kok ndak ada aturan harus sampai selesai monggo jenengan karo kondur niki monggo terserah kasus dalam rumah tangga Pak ki ora kae ming loro siji kasusnya wong rumah tangga adalah faktor perekonomian si nomor loro kasusnya adalah faktor perselingkuh men genah kok sepertinya pernah ngerari ngayak ke bumi nana bewong selingkuh ini loro tok faktornya mengapa hidup dalam rumah tangga sering menjadi berantakan sering menjadi hujat-hujatan siji gara-gara faktor ekonomi sing wadon jalike dhuwit sing akeh, sing lanang mampune sing meneh dadi masalah. Ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Bu. Dalam aturan Rasulullah, Bu. Ibune nek digolongna dhuwit nang sing lanang, uli 1 juta alhamdulillah. Uli 500 alhamdulillah daripada ming telung. Nek pinuju sing lanang uli 300 ya alhamdulillah daripada ming uli rong. Nek wis uli 200 ya alhamdulillah daripada minguli sak. Nek uli 100 ya alhamdulillah daripada minguli sak. Nek uli 50 tetep alhamdulillah Bu daripada minguli selawe. Nek uli selawe ya alhamdulillah daripada ora. Nek ora uli alhamdulillahirabbil alamin bapakku sedina lu ngamet senajan ora li apa-apa tetep aku matur nuwun alhamdulillah senajan ora li rejeki paribasane ning esih bali tekan ngomah waras awake sehat jasmanine sehingga bisa ketemu maning asal sehat mengko bisa kerja yang semangat Allah Subhanahu wa taala akan memberi rezeki datang keluaran panjenengan joyo niku kasih dalem rumah tangga perselingkuhan arep pakayang apa Pak niki nuwun sewu sing jenengane jagani nafsu. Ya, kenang apa rumah tangga kadang-kadang jadi perceraian, pegatan bimbing gara-gara faktor ekonomi, nek ora ekonomi ya masalah perselingkuhan. Ngene niku. Niku. Pak. Sampean gerbong wadon ngileng apa ora? Sampean gerbong wadon ngileng apa ora? Nang apa komandang tertakon ini juga termasuk jenengan mandang wong wadon sampai dirasa-rasa ini juga termasuk dalam kategori selingkuh paham? Hei Pak Sain paham? Yuk Banjar Pak Toman gue bon gue ya wong jenengan ngaji pengantenan ya ming narangna antarane wajibe wong lanang nafakoi wajibe wong wadon terima diwe mulane iku ya mulane arep pinter kaya apa wong wadon Bu ki ora kenal ngatur wong lanang ora kenal mimpin wong lanang ora kenal ngatur ora kenal menguasai arep kaya apa wong lanang senajan ketone pikirane kendo dibanding wadon ya tetap punya pemenang untuk mengatur dalam rumah tangga
gua. Bu, nek orang andel, yo pada ngaji karena nyong. Ibu netok di sit. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu netok. Bismillahirrahmanirrahim. Yang orang menikah apa? Bismillahirrahmanirrahim. Azzao jatuh utawi bojo wadon yanyong kia maksudnya dengan iku markubu zauji dadi tumpakane bojo lanang genah kia ora jorok pak. Wong wadon bojo wadon iki dadi tumpakane bojo dalam arti awe isara yen tumpakan otomatis sing numpak nang dhuwur apa nang isor. Nang dhuwur nang isor. Pak, jenengan nunggang jaran, nang dhuwur jaran apa isor jaran? Mesti nang dhuwur nunggang. Dalam arti isara ngeten, arepa kaya pangapa? Seorang istri adalah di bawah naungan kepemimpinan seorang suami. Diperintah apa bae manut. Kon ngalor, ngalor. Kon gawe dam, gawe dam. Padang kopi, gawe nak kopi. Kon batang teh, gawe nak teh. Kon wedang, gawe wedang susu, digawe nak. Pokoke apa perintah wong lanang niki pun sewu, Pak. Perintah yang ngono niki sing diperintah ana barang nek duwe susu ora perintah gawe wedang susu. Iku ora apa-apa niate niku sing diperintah ana barangne mbok goreng iwak goreng mbok jangan pete jangan mbok goreng gedang goreng niku goreng biasa ana sing digoreng ning kan kadang anak lengane uwis anak wajane uwis anak iwake uwis anak basa kon goreng. Kadang-kadang mekok ngene niku. Ingaten Pak, cerita malih. Ana wong wadon, wong wad niku. Inna fulanatan tasumu naharo wa taqumu laila. Ngene niku. Ana wong wadon nek wengi melek ku. Mawi ora kur melek tok. Orang yang melek-melek tok, yang doa ya wiridan luar biasa tiada hentinya, selalu berdoa, selalu ibadah, tahajud, istikharah, luar biasa. Orang tahu leren tiap pengin ibadah terus, mawi ya nek awan puas. Niku bu, niku. Ana wong wadon nek wengi melek terus, mawi ya nek awan puasa. Ana wong wadon kene. Wong lan Ramadan be kadang-kadang ana sing ora. Bu. Ana wong wadon nek wengi mawiya niku golek melek ora melek-melek tok, donga terus ngibadah terus, zikir ora hitungan, salat ora hitungan, mawiya nger awan puasa. Niku. Menurut pandangan jenengan, wong wadon sing kaya kowe wong wadon kira-kira wong wadon main dulu nggih. Wong wadon main. Tapi maaf. Lah jebulane wong kaya kowe apike kaya niku, la komalah matine niku mlebu neraka nek Gusti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kudune wong wadon cepet takon niku kaya napa Pak Kiai masyaallah api kaya iki niku lha mlebu neraka niku kepripun salah napa niku. Jenengan kepengin ngerti salah apa kepengin ngerti mboten nek ora ya ora terang nak nyuwe-nyuwene kepengin ngerti mboten nah ingat tase ngibade mempeng kaya kuwe wong sedesa ngene be ora sing madani lha kok matine ahli neraka. Iki apa masalah ya? Salah ekur loro tok,
Tira pak salah pak, jangan jadi saksi. Gak mulang mama keng kau nang rumah. Ya mak, ini baca memangnya kayak kayak kau yang kerungu ceritanya kau malah mabun neraka. Ayo ke, jebulannya salah malu, salah ming lodok. Fahiya fahiya tuzi cironaga lajau jaga. Salah eh lorotok kang direwangi ngerteni menanggo mulang bojone sing wadon mergane apa ngibadah memakai itu mergan diweni salah siji nek ngomong siji cok ngelarak kaken maring tanggane nomor lorone cok ngelarak kaken maring sing lanang maring bojo lanang bu jangan takon jenengan seumur-umur wis tau nyentak maring sing lanang apa rung. Eh, masak apanya masih orang genah ya maning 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 bebek jalan jenengan saja jelumek sampai di webo itu wis pernah nyentak cilik-cilikan maning sing lanang apa rung. Astagfirullahaladzim. Nah sekarang pertanyaannya nyong bebek bahasa nyentak apik apa elek nyong orang takkan ori kakang. Bahasa nyentak apik apa elek? Elek apa apik? Apik apa elek? Ya itu bolak-balik kamu ngenan elek ya mun elek coba ngerti ya elek. Lah mulane nang aring Ihya Ulumuddin Imam Ghazali ngene iki ya. Mulane ana wong siji yadri wa yadri annahu yadri. Ana wong ngerti gelem ngerteni pancen dasare anu nger kowe wong apa? Awas. Nek ana wong ngerti gelem ngerteni pancen dasare wong ngerti fadzalika alimun. Nek ana wong ngerti gelem ngerteni pancen dasare anu ngerti kowe wong sing kaya kowe wong sing dijenengi arep derene wong alim kok keduren lah. Weh wong sing kaya iki jenengane ki wong sing ngerti temenan. Sebab nang jamane nek apa ingin buat kepala golet wong ngerti temenan ki sisi angel. Nek wong golet wong ngerti ki pirang-pirang, ning golet wong ngerti temenan wis langka barange Kang. Maning, Pak Bu. Pak Bu. Angger kula ngundange Pak Bu samur kabeh. Anggone Pak Tok, Bapak Ketok. Anggur bu ibu netok, oke. Pak bu, sini tertakon. Kaya wong jamangan ganjarannya pira, eh? Orang selikur, orang rong puluh, ngerti jane ya? Assalatu khairu minan naum krungu. As-salatu khairum minan naum krungu ning mangkat apa ora ya ngelen ngono ngerti pitulikur kenapa ndak dikejar halo sisi panas gini gue ngaji ngerti pitulikur kena ngapa orang kemeroyok nek ana adzan maring masjid lan musola halo angel Pak. Sing nomor loro ana wong ngerti ora gelem ngerteni lho padahal gue wong ngerti contoh ternyata sing melanggar wong ngerti apa wong ora ngerti ayo sing melanggar wong sing denger apa wong sing ora denger. Lah ngandel, ah kakek wong sing ngerti sing melanggar kok domong kok. Lah wong ora ngerti sih. Ini kan ning kene iki. Lah nek ana wong ngerti ora gelem ngerteni fadzalika naimun. Nek ana wong ngerti ora gelem ngerteni kuwi dadi golongane wong sing lagi tuh. Wong sing lagi tuh.
awas. Dudu turu mripat. Sampeyan muni ta? Dudu turu mripat. Dudu turu mata. Denah? Baleni maning. Dudu turu mripat. Dudu turu mata. Ning turu ati. Neming butuh merem mripate gampang tambahne dijenjet. Ning menungsa nek wis mati atine sakojur dramakan tekan rambut modar kabeh. Niku pak ngati-ati. Mulane ngaji wonten niku mudah-mudahan kula ora pernah menang ning arep ngajak panjenengan mung jaman ya dadi golongane wong sing urip ati. Nah, niku pak. Niku. Wis. Sang saya dalu araras abyor lintang kumedap. Ana sing ngomong bae lah wayang sing gak kapan. Titi sunyo tengah berengang bokat takak. Lir suara neng madu bronto mandan duren sendik tepuke manong sum. Manung sumsa rineng kembang anak wong ngaji teklak tekluk jago ngenang ngarep dewek. Mending balik baik turun nang omah karo bojone. La ilaha dalam bok sa songko wayahnya lagi yo su marah ri rineng goeng wuri yekti ono sirman daya mandoyo mandoyo sekareng kismo jalatri kapitaning suryo di inewa
sumumbur saking sa rira. Risang risang sekaring salendro salelo lela risang risang sekaring salendro sukmain Nala Run setia asmara Dewa Dewa Taning Dewa Taning Sukmain Na la Sari Roma Dibyo Dibyo Jeying Sang Noto Alam Ngendiko Wonten ing pundhita niku wonten negari ingkang eka adidasa Purwijarane si dalang Adilinuwi dosa sepuluh purwo marang wiwitan Ono eno tindito wiwitane menungso urip Ono ngendito pungkasane menungso urip Dipun wastani wiwitane menungso urip lahir saking garbaning sang ibu Dipun wastani pungkasane urip sirno mergo sampun titi wancine digedhongono dikuncane wong mati mongso bakal baliyo sebab kinudrat dening Allah Subhanahu wa taala. Mula wonten peribahasan he menungso urip sapa gawe sapa nganggo sapa nandur sapa ngunduh. Sapa gawe pakarti bagus bakal entuk nugraha nanging yen menungso urip gak pakarti Allah iku bakal entuk pidana. Pakerti bagus bakal itu nugraha napa to nugrahane kuwi menika Allah Subhanahu wa taala badhe maringi swarga ingkang kadunungan 42 widodara widodari nanging yen menungso nampi pidana iku ingkang dipun wastani neraka jahana ora ana jarate menungso urip nandur pelem kodhuk kule kacang ora ya napa nggih ora jarate wong nandur lombok kodhuk kule pelem Ora jarate wong nandur salah kedukure lombok. Sekali nandur lombok tetep dukule lombok apa jare tanduranmu. Ora kena diungkiri. Mula wonten peribahasan jeneng iki dalang sapa gawe sapa anggo sapa nandur sapa ngunduh. Mula kene negara niki dadi kondang kaloka ketenger krungu kang ari desa ayah. Nggih. Dadi pasana Kasidareja, desa Tambakreja. Dukwe penisian miskondang kaloko luar biasa parine pada panen sawai pada lokelok wis luar biasa mulut dalang ngomongaken iku panjang punjung pasir loh jinawi gemahri pakarto toto raharjo panjang atikas dawa pocapani punjung luhur kawi bawane pasir atikas samudera wukir gunung negari nengenakan benahi ngane yakin pasapingan ngayu naki bandara agem Jarene basa iki dalang karto tegese para kawula ing padhusen sawayang tentrem mungkul pangoleng tetanen ingon-ingon bebek pitik wedhus datan ingkang cinancangan ing awan padha agrari pangonan manci sore padha muli nyang kandange dhewe-dhewe. Bebasan budal sore muli esuk budal esuk muli sore. Ana samane menungsa oleh budal wengi-wengi orang ngomong karo sing siji reang dadi paduk. Balik esuk-esuk sarunge dikumpulna guru takoni kanthi kang kalah kok berantakan rumah tangga Raharjo dene tapi barang moko dere Panopati Bati sampe kota utamane Bijaksanane Padeng kawruh putus menyang pangongling projo tansah ngudhuga kaluhuraning negari miwah raharjaning para kawula mula bebasan ngaji wonten ing dalu punika supaya ingkang talah sami wong tapi sami atumiyung
Gelondong pengarang-arang peni-peni rojibani guru bakal guru di saban anti rantara mongso sami atin buru di minoko tondo panung kuling goro-goro menjadamani goncang gancing langit kelap-kelap katon diri kincangeng arif disamawi kandung sebarang katulu bukir moyak mayik ing goro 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 maning mandi ibui goro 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 bisa maning goro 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 wish gambar gun gambar gun gunung senajan ketone barang rendah barang orang berjanji ming kulit digambar gunung ning senajan gambarnya ketone orang berjanji orang berharga ning jebulane sing ngarang gambar gunung iki dudu wong gob tau iki Pak duh keseron iki lah aja giri-giri fanatik aja giri madak karo jenisnya barang sing kaya iki ya senajan kita gambare gunung ya iki sing ngarang gambar gunung wong riado dudu wong goblok tau ana maning mikir mikir kiai serbane kandel pecine putih maaf anak kiai ngaji gak wayang golek aruh nang mburi ngaji apa kae gak wani wayang malah sing gawe kontang nyong tekon ngaji maning malah ngerti sing aruh ngaji maning kang kiai ngaji maning nang urung paham dipelajari tarah dia ngaji maning aja gu benaruh aruh ya ayyuhalladzina amanu la yasfar qawmun hatta ayakunu khairam minhum he aja giring ina-ina maring sepada mbok sindina malah lebih ap tau apa ya ini bang ya sampai bengkong mulane gunung orang ana ceritane gunung kok segi empat ayo nang dia ana gunung segi empat mikir mulanya nanti gue mesti wane gambar gunung mesti ya lancip ini lancip ini menunjukkan men pojoknya jadi teluk siji loro men teluk sehingga lagi orang mikir sih masalahnya pada orang sing haru-haru kayak orang sing haru-haru kan orang mikir eh pak alam ki ana telu. Ki menunjukkan kula jeneng kon ngaji. Ana alam rame, alam ana alam dunya, ana alam akhir, alam barzah. Ana alam lang langgem. Jadi alam dunya dijenengi alam rame terus alam langgem. Arep apa kaya ngapa ora bakal langgem kula jenengan. Nggih napa nggih? Urip paling akeh 100 tahun bi langka. Langka. Jenengan pun minta umure Pak Kyai, 70 pira niki? Angger 100 tahun pirang tahun maning? Ya niku. Mulane rahasiane Gusti Allah nate lu ndak bisa ditebak. Siji umur, loro rezeki, telu pati. Ora kena ditebak. Kuwi rahasiane Gusti
ditambahi jodoh yang el. Lemah lagi cincin ini, cincin alam, cincinnya alam. Nomor siji juga alam, jadi ala alam ram, anak alam langgeng, anak alam dunia. Mulanya kulo jenengi lewat alam suci dulu, alam suci, alam rame, alam lang. Balane alam suci, alam rame, alam lang, langgeng. Alam suci kulo jenengan sedaya niku urip sadurunge metu nang ring kene nang garbane sang ibu. Urung duwe dosa perkara niku. Niki, Pak. Mulane ta mriki niki sekilas mawon men gelis. Waktune iki. Mulane ta mriki niki anti gambar anak nang kene niki anak macan karo kebo. Ya nu dalile meniku tok. Macan iki gambar kelir paring gambarane wong sing pinter, kebo gambarna wong sing bodoh. Macan juga gambar wong sing sugih, kebo gambarna wong sing melar jodoh. Nek rumangsa dadi wong ora ngerti, dadi wong ora ngerti sing sering golek nyedhek karo wong sing ngerti. Rumangsa wong ora duwe sering ngemer nyedhek karo wong sing duwe. Wong ora duwe nyengit mari sing duwe ya ngono cilaka dhewe rika. Garbawon ya rekasa. Lah wong desa wae ora sengit karo wong sawahe amba, garing rika Kang. Sing ngandel bae mriku-mriku. Rumangsa wong ora ngerti ayu cedhekono wong sing nger. Lah yang bagi lil jahili ayas kutala jalihi wala lil alimi. Allah anggere siji loro tem magel. Meneng-meneng sing gawe malah genah. Layam bagi artine ora memper, ora memper babar blas. Lha wis genah-genah wong ora ngerti kok meneng. Ya ora memper kan. Niku. Siki gari wong sing ngerti gari bombong. Di makna la yambaghi lil jahili ayyaskuta ala jalihi wala lil alimi alon la yambaghi ora pantes ora luwes tur ya ora kewes wis gena-gena wong ora ngerti kok menang sebalike golek manane sing genah wala lil alimi lan ora wong alim yang el sing rokon aja kaya golek manane dibener deleng urip ngarepe. Mulai golek manane sing sing sertil wala lil alimi lan semono-cemono uga ora luwes ya ora pantas ingatase wong ngerti kok menang kuwe mulane nek areng lingkungan nek sing ngerti meneng bae sing ora ngerti meneng bae ditambah meneng bae sama dengan ya ora neng-nengan sidane ora karo-karuan ya ibu ya. Mulane paksa diran iki anu wong ngerti ora meneng bae nyontek kadok dhewe jimat. Iki jenengane wong lha wong ngerti ngger wong ngerti meneng bae ora ngerti meneng bae padha bae kok ketemune sih. Iki golor wong ora ngerti ya aja meneng bae. Assalamualaikum paksa diran. Waalaikumsalam. Kepriye iki nyong? Wis gampang otak wae aja kuwatir. Ya niki jenengane kok ngerti. Dadi pun lah mulane temen niki Kang. Niki-niki kan niki nemun sewune digambar manuk merak. Kula senes jalang. Manuk merak kuwi dene gawe simbol kunjane kon wong urip aja pada seneng nerak. Ngerti nerak? Ngerti nerak? Nerak pada karo-karo melanggar. Niku-niku, monggo niku melanggar. Ya wis digambaraken. Mulane nang isor dhewek kene ngira digawe gambar omah. Kenang-kenang ana wong loro metongkrong jeneng nyekle bongkotan pring nggih. Nggih. Nggih, men genah maning. Nggih cekelane bongkotan pring nggih. Nek cara dalang golek ngarani kero wana kero. Iki ge nyekel gadak. Nek cara kula jenengan nek sari ati sing jenenge gambarake mukar karo nangkir.
tugasnya dia dewek. Kimu ngalona kiki tugasnya tukang mendungi wong winong orang kubur gue ngasuh. Takonnya orang tayang itu. Mulanya kena mana kimu ngalona kiki agi ngenteni wong penisian dia. Pendung gawe orang-orang. Melebu malam kubur tu mandro buka. Siapa pangeranmu? Allahu Rabbi pinter orang di pendung. Man nabiyuka sapa nabiku nabi Muhammad nabiku lo pinter ora dipendung. Man ihwanuka sapa sedulurmu sedulurku ra bapak iya saudiran salah pendung was niku pendung sing ngene niku niku ngandel apa pun niki wong agi ngotong-totong iki ora padha wedi.